Wa khususun panjenengan sang sami rawuh sanak putune muga dadosaken tiyang sing bejo donya akhirat. Paringi slamet jane bala, paringi panjang umur, rezekine barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budu ya kana nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Nggih niki ngleresi peringatan tahun 1 Muharram ngoten nggih. Tahun 1 Muharram ya. Nah, tahun Muharram niki 1000 pinten? 1448. Muga menangi tahun malih. Panjang umur sedaya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budu ya kana sa'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Mesti takon sampean napa ose tahun Hijriah niki jenenge tahun Islam. Ana sing ngarani tahun Syar'i. Enten sing ngarani tahun Qamariyah, nggih. On Hijriah, Syar'i, Qamariyah, Islam, nggih. Jane digawe ngitung perjalanane bulan. Digawe ngitung saiki tanggal 1 Ramadan nganggo tanggal tahun Hijri ya. Saiki wayahe 1 Syawal, wayahe riyaya nganggo hitungan napa? Hijriah. Saiki wayahe lunga haji nglakoni haji nggih taun napa jenenge Hijriah. Mulane jenenge diarani taun napa Islam. Mek digawe ngitung napa namanya 1 Ramadan ngitung sijine wulan riyaya wulan napa haji wayahe riyaya besar wayahe mulu tan. Paham nggih? Lah nek Masehi siji. Enten sing ngarani tahun Masehi, ana sing ngarani umum, ana sing ngarani tahun Syamsiah. Digawe ngitung perjalanane sengenge. Sengenge iki Derek, iki kanggo napa? Nek wae sembayang, lohor, asar, maghrib, isya, subuh, ngitung tanggalan tahun Masehi. Paham nggih? Mboten Qamariyah sing digawe jamare. Niku ambek wayahe mbayar kreditan, nggih. Aja ngoten derek nggih ya. Padha ae wong kula dhewe nggih montor kredit kok. Kula niki tumbas montor cash niku pisan gendil men. Kat biyen kreditan. Wong sembayange kena dikredit kok, nggih ya. Saiki sak tok meneh subuh tok nggih. Marang lohor tok ngoten sik. Kreditan sik niku nggih. Wah sampean niku dianggep yo napa? Jane padha mawon, kula sampean sami mawon. Pun niki ana maneh taun jenenge taun Asapon. Digawe ngitung pon wage kliwon legi. Nggih. Ngitung pasaran. Pasaran iki lho nggih. Pon nek lahir dina pon ponadi. Nek wedok ponitri. Mboten napa-napa. Napa? Nek paing paiman. Ana maneh paijan. Aja diwalik jan pait. Ya pun ngoten derek. Ayo napa dadine nggih. Wah sampean diwalak-walik paijan, ponari dan sebagainya. Boleh-boleh saja. Niku pasaran. Ana maneh Asapon niku tahun Jawa. Paham nggih? Ngoten mawon. Mboten angel-angel. Napa to yai nek Suraka gak wani ana sing duwe gawe. Duwe gawe gak wani wulan Sura. Gayo mayo gak wani wulan napa? Sura. Jane cara syariat, cara fikih
mboten napa-napa nek cara fikih wong fikih mboten napa-napa nek cara fikih termasuk ashurul hurum wulan sing mulya. Tapi napa kok mboten wani gawe omah, mboten wani duwe gawe, mboten purun seneng-seneng, kok padha selametan, kirim donga sing kubur, sing babat nggih. Nah, sebab pada waktu niku putune Kanjeng Nabi jenenge Sayyidina Husain dipateni wong. Putune Kanjeng Nabi dipateni, dibunuh. Sing mateni sinten? Abdurrahman bin Muljam. Islam, padha islame. Ampun. Nopo yai kok dibunuh? Karena politik. Napa? Nggih ngoten niku. Ping piro Indonesia geger paten pinaten? Niku G30S, nggih natos. Politik nggih. Nggih ngoten niku. Padahal tujuannya politik niki sae derek. Tujuannya politik niki sosial. Utawa disebut maneh kemanusiaan. Mila kalau gak ono jurusan ke Yudarta, ini ku enten jurusan sosial politik. Cek gak keliru kabeh. Tujuane niku sosial. Tapi mengapa kok terjadi gambik pembunuhan? Nek kula riset politik ya opo sih wong-wong. Modale kok mek telu, mek pinter ngomong, kendel goro mentolo. Pinter ngomong titut, nggih. Omongnya kenyataannya gak padha mek kenyataan. Kendel goro ngumbar janji sewu janji nyatane ya pundi mentolo saling menjatuhkan. Nggih. Lah cek mboten ngoten kula kei jurusan Fakultas Ilmu Sosial Politik niku temene nggugurno kewajiban konut ya monggo rek gak konut nggih monggo sing bener iki lho le ngoten kula niku enak ngomongi niku bondo derek kula lho ratusan juta niku nek omong-omong ya gampang ya bareng ngedekno kampus napa cukup tas 10M, yo gak cukup derek. Kula mboten sekedar omon-omon, iku jurusane ini lho. Ya nopo, mantun kula riset iki ya opo sih? Kok saling menjatuhkan? Mengapa di situ? Bahkan nek zaman Sayyidina Husain sampai pembunuhan. Ini gimana ini? Padha Islame. Lu niki ngelus dodo ya opo. Mulai waktu suro niki wong Jawa khususe emoh bunga-bunga padha kirim donga sing kubur sak piturute, kirim donga sing babat desa, padha wektu susah napa kepaten putune Kanjeng jenenge sinten? Sayyidina Husain. Sing mateni ya wong Islam, serbane ya gedhe. Nggih. Menang serbane nek casinge kaya casing. Nyatane mboten. Ya. Putune Kanjeng Nabi Sayyidina Hasan nggih dibunuh. Tapi jenenge diendrim. Apa diendrim niku? Kan? Diracun. Napa sebabe? Politik. Paham nggih? Mulai NU mlebu Khito 26 maknane netral, independen.
dan gak oleh ngurusi politik sebab politik urusane cek mboten bacokan cek mboten paten naten paham nggih pun niku politik ngono identik ambek kekuasaan asline politik ngono sosial kemanusiaan. Ayo ke kampus Yudharta. Lho kula ngentek kathah mboten omon-omon atas omon-omon ya ketunggale derek nggih ya. Masyaallah. Pun paham nek ngeten nggih ya. Pun mesti takon Yai Soleh mboten politik lho kula kok gak politik. Kula niki jagone. Jagone napa? Ya politik gambik ngedekno kampus ana jurusane napa niku wau? Sosial napa? Baik kula niki paham. Gini iki mulai kabeh kula ayomi muslim non muslim korak korik kusuk bluduk niki jenenge sosial kemanusiaan. Lihat visip Yudharta. Berarti kula niki mbae napa? Mbae napa? Ya buyute kula niki ya no. Politik nggih ngeten niki. Angayomi, angayemi. Semua tanpa bela. Jenenge rahmatan lil min. Nek bahasa NU nek ukhuwah basyariah persaudaraan sesama manusia. Iku politik jos marko jos. Nek pilih-pilih kebakan iki tok iki gak kacangan niku. Kelas kacangan. Nek politik jos angayomi, angayemi semua tanpa bela. Iku jenenge mbae napa? Politik. Pun paham nggih? Sampeyan jeneng, jeneng gak ngerti politik, lho jurusane niku. Sampeyan napa? Tutut napa mau? Ya pun umpama sampeyan mantu ya napa yai? Gak apa-apa. Mantu monggo, ngedekno omah monggo sebab wulan Muharram dinane sing dimulyakaken. Paham nggih? Lah nek mamang ya napa? Nek mamang ojo lho nggih. Dawuh Kanjeng Nabi, dak mayaribuk ila malayaribuk. Tinggalen barang sing dimamangi, lakonono barang sing dimantepi. Paham nggih? Mamang jangan. Mboten mamang, mboten enteng gitu aja kok. Nah, gak usah tukaran lah ngoten mawon nggih. Ati sing gak wani nggayo masak piturute seneng-seneng sebab pada waktu iku dina susah pas sedone putune Kanjeng kanggo sing oke. Lah sebab wulan mulya. Sampeyan nek takon kula dina napa yai sing enak, sampeyan eling-eling. Nggih, kale dicatet nek jane apal sampeyan jane bagian sampean. Dina enak ngoten, pas awake waras, duweke akeh. Lho aja ngono sampean. Apal sampean? Niku dina enak niku. Wow, seneng enak-enak tok ae. Pun dina apa ae pas awake waras duwike genah wae. Dina mboten apik dina napa yai? Enten. Dina gak enak, dina apes iku pas awake lara ditagih utang. Lah ya apa? Wah,
Dino gak enak niku. Nen dino gak enak apa awak loro ditagih utang ya ngoten ya. Ditagih ya apa kabare derek ya. Lho iku dino gak enak. Paham Mas sampean? Sampeyan eling-eling wis niku. Kadang etok-etok iku kula hitungno dino. Dino napa yai kula enake mantu niki. Lah kula niki jenenge cek sangune cek mundak. Lho, kan kudu ana cara ah. Edo tak hitungno tong pikulan banyu tampar. Tong pikulan banyu tampar. Tong pikulan. Tepak pikulan sampean. Napa yai? Abot niki. Pikulan nek mikul lah. Lho, mboten nek yai gak enak. Wurungno ae. Tepak pikulan kon niku. Anjen arek tepak gak ganteng ngoten ya. Kok arek ganteng diterusno ngoten ya. Politik niki. Aja rame-rame. Tepak cocok arek ganteng niki. Sing wedok ayu. Tepak-tepakan tong pikulan banyu tampar. Tong pikulan banyu. Enak kon. Tepak banyu adem. Ngoten. Jare cocok areke. Kok jomplang. Sing wedok arek ayu, sing lanang gak tapi ganteng merongos pisan. Aja rame-rame, tak tepakno sing gak enak ya ngoten ya. Rek gak imbang. Engko nek gak imbang karena tukaran ngoten ya. Waduh, wong ngoten mah. Wah ya, iki mbak dukun politik ngoten ya. Wong kula jagone politik kok sampean gak politik ya. Politik ini semua diayomi tanpa pela. Paham nggih? Pun niki nggih kula ngaji cekak mawon enten terus ngaji ten Kiai Zam mangke saking Lirboyo be sampean boten kesusu mulih ana wektu monggo mirengaken pangaosan Yai Zam saking Lirboyo wonten mriku sing kesusu mantuk sumanggaaken mulih monggo nerusaken ngaos ten Yai Zam monggo enak nek ngeten nggih. Enak, nek repot wangsul, nek mboten sak kersa. Pun paham dereng ya. Pun muga kabul kabeh. Rezekine lancar barokah kabeh. Al-Fatihah.